Kamera ready, sound ready, 3, 2, 1, action. Ya, Pak, sama nyono gak sih? Napa, Bu? Wingi kan lho ada Pak RT gunanya tambah lanang. Iya ta. Iya, wingi nak manukan. Ana apa iki, Rek? Iki lho anak Pak RT gunanya tambah lanang. Ah, masa sih? Iya, aku wingi ndelok dhewe. Wah, parah eh. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Yang bener udah Pak. Mana berita apa nih ngomong ini Pak? Berita apa, Ci? Aneh Pak Ustadz itu loh Pak. Di coaching ada lah. Terus nyebar nang bisa kampung. Astagfirullah. Diparani nang omahe Pak RT aja. Gak salah paham. Ayo Pak. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam bapak-bapak. Monggo Pak, pinarak riyen. Nggih, monggo. Enten apa bapak-bapak? Niki Pak, jadi warga-warga aneh pengen metu karo arek lanang, napa bener? Iya Pak, bener. Niku ponakan kula jenenge Bagas. Badhe cuma jajan temanukan. Wah, Pak, pati kira aneh sampean duwe pacar, sale wong-wong ngira aneh sampean duwe pacar. Wis ngawur Pak, emang berita iku tekan sapa? Berita, Pak. Malah jeneng ibu-ibu umur sanai. Makanya kita lah yo, ojo gampang percaya karo berita gak jelas. Jadi ini kan, ono kesalahpahaman. Berani nggih, Pak. Yo apa? Pak, ayo diparani ae Bu Witae. Ya wis ae. Iki lho Pak, wonge Pak. Yes, ayo parani. Assalamualaikum Bu Wita. Waalaikumsalam, Pak. Sampeyan gedean aku lho nggih. Boten, Pak. Alah jujur ae. Mangkane nek ngomong gitu sih aja. Terus saya kan benar itu Islam dong. Mangkane aja wae. Ya, Pak RT sekarang sing kakak. Ya wis, aja balen maneh. Aduh, nanti wong-wong Rek.